ngene kak tak penampilan beda nok ngono. Mosok munggah prau layar ketahun swidak 5 nganti saiki. Lah nggih. Alhamdulillah. Kula kinten ngejak ketoprakan iku. Ora, mboten nggih. Ora. Pilih sing dalu, Pak. Dalu. Alhamdulillah sehat. Nggih. Pinanggih malih. Heeh. Menika dalu menika teng Manukan. Winginane teng Brabuan. Alhamdulillah. Penonton tumplek blet. Sedaya masar niki mboten Manukan tok. Ngendi, Kyai? Niki wilayah Jawa Tengah nggih hadir. Ah. Jawa Timur, Pol Timur nggih hadir, Kali Tidu, Kali Tidu celak, celangap total. Niki begadon total. Gadal. Iki dheweng dulure dhewe tok. Iki kabare makku bareng ya ndelok ning ya piye. Jane ya arep los jane. Los apa ya? Tak ati-ati. Ngene iki mboten anu kok mboten tiang senes niki pun dulur piyambak kula teng Manukan niki wit kawit wis ngerti MC ini sore lho ngeneh ngenalke pripun kula niku dulure Komet asmane sinten Pak Mas Duki niku nggih kula niki niku MC kondang wilayah ngriki nak mboten di MC ini aluk ora usah dadi nganten Pak Mas Duki kakangmu Pak Dulu nggih Kak Duk niku oh wah niku niku Komet niku wah dagelan sing lucu aku mbak iya aku lho lho jenengan nek ketoke mboten percaya nak aku ora lucu aku mbok yo jak omong jak omong opo yo iso kok takon omong ra iso duwe lambe dhek ra iso yo tetep iso omong lah kok ora sah omong menika adicarane nggih menika HUT RI lha iki ojek nuwekat HUT RI to ya HUT RI ketujuh ning yo ora masalah lah timbang ora aluk yo rodok telat ning wis arep mlebu Desember nggih Pak nggih niki tasik nyopo to aku ojek omong ora iso omong. Entosan ngoten lho Mas. Alon balon. Menika adicara niki pesta tasakuran panen pari Desa Manukan. Nggih niki mayoritas kan Manukan menika petani, Pak. Pak Sigit. Heeh. Aku maca kae lho. Oh, dijak omong kok malah maca kono lho. Omong-omongan nggih adep-adepan ngene. Krungu aku ora budek aku. Lho lha nggih mosok ya krungune nek omongan-omongan iki ya madhep. Lah nek terus madhep rono iki jenenge ra sopan, jenengan mboten menghargai kula. Ngoten lho. Nek kowe omong aku kudu piye? Nggih madhep no. Lha iya. Ha nggih. Ngoten lho Pak. Teng mriki niki mayoritas para petani. Malah udut. Jenengan nek jare kon madhep. Nggih, mate nek madhep mboten usah udut. Ngoten lho, mboten sopan lah, ngoten lho. Ken lah ngoten niku teng mriki niki kebanyakan petani Pak. Petani punika nek jenengan ngertos petani niku sing paling penting napane Pak? Napa Pak? Padi. Pak. Jare kon madhep. Hayo omong-omongan lho Pak. Wis jenengan niku kok iso petani sing penting. Sing paling penting napane? Ilmunya. Ilmu napa niku? Menanam padi, menanam tanaman. Oh lho lho kan lahir anak putune yo kabeh petani ora tak ilmu yo ora masalah. Petani seperti apa tadi buat lagi? Kok kaya entut nanti? Omong kok cek lauk pauk lauk pauk. Iya, calemu yo panganan. Iya, usah tigula yo. Napa Pak? Petani sing paling penting? Ilmu bercocok tanam. Salah. Napa? Jangan ngerti? Ngertos. Napa? Kini anak wong tani kok sawah no mas? Oh salah. Pari. Salah. Kombi. Salah. Pacul. Salah. Arit. Salah. Anu wong medamen. Alah salah. Aduh malah. Wong esak. Salah. Lah wong arit, wong macul. Merah. Rabuk. Ora. Pupuk. Ora barbar ta to? Lah apa wong petani ki petani ki sing penting apa? Sing penting ini. Kok iso iki lho? Nek gak enek ini petan. Ya, kira wong nganggur ta? Oh iya ta. Petani ki mulo sing penting ini. Nek gak enek ini petan. Kuwi mergawe ne wong wong nganggur. Berarti wong nganggur kuwi nek genek apa-apa mesti ya petan. Lah kowe kok ya pinter. Piye to wis aku neliti wong petan ya nek taun 1002. Petane mbok teliti kok kurang gawe men lho kowe iki jane apa. Arep ngomong. Nggih ngomong to kali Pak. Kali Pak Igit. Alah wong e dijak omong angel. Angel lho kuwi ame awakmu nyuwun 1000 kula kali Pak Igit wis kaya dulur dhewe Mas. Dadi omong sak omong mesti saut kali Pak Sigit. Aku ora dulur ndak. Lho ora lho ngene iki kowe iki jenenge mutus tali silaturahmi lho gak apik ngono kuwi dosa lha nek kaya aku kali Pak Sigit iki kaya kakak adik lho nggih Pak nggih
Jenengan dalu punika kan wayangan teng manukan mriki nggih, Pak nggih. Oh, dia mong sak jebar murah kuwi lho. Umrah kok murah piye ta kowe iki? Umrah kok murah kowe iki kok sak jebar umrah. Napa meleh piyayi mriki manukan iki luar biasa, Pak. Diupload nang TikTok tak kira bar tipes to. Lah nyapa? Gundul ngene. Lancen dibersihkan suci, rambut-rambut diresiki. Lah urung tau ngono. Ngono kok iso. Alhamdulillah ditimbali Pak Lurah mriki nggih, Pak nggih. Napa melihat acara niki ngados niki wau kegiatane wonten lomba tumpeng nggih, Pak nggih. Gak kentalno ta, Pak? Dalange lara untu. Heh? Lara untu. Ora wong sore mung yo. Kuwi meksa ketok e. Oh, gusine abu. Lah aku nek ora muni heem ku, nggih Pak nggih. Ora, kowe nesu. Aku muni heem kleru. Lah mosok modal dalang omongan kali dagelan kok heem tok lho. Yo paling gak ki piye, Mat? Ya omahmu ora berarti cedak kene to, Mat, lho. Ngono lho. Aku takon ngono sing nonton iki do ngerti. Wis iki pertandane nek aku kowe bodhoke aku omahmu cedak kene kok kon takon. Omahmu cedak kene. Lah bener jenengan, Pak, leres jenengan. Kowe iki padha karo bodhone Pak kok apa Pak Sigit. Wong kowe ning kene iki jenengmu Komet, Komet. Ora percaya kowe ning kene celokane pri-pri ngono. Wong kene do apal ora sanggo Komet kewet nggih. Pri. Pri iki. Pri kuntet jenenge. Oh, mboten kuntet Suprianto celokane Le Pri. Oh ngono. Nek kowe celokane sapa? Mat Samat. Padha wae kaya cah dodok. Oh ala konti Mat. Tuku pendal Pri. Ah. Ngoten iki lho, seneng model nek aku ngirang lho. Sapa sing seneng nyatane kowe ora duwe wirang no kok e? Sapa to? Ning-ning-ning yo mbok budhali. Pak urusannya karo Bang Mekar ya. Bang Mekar koperasi kuwi kok omonganmu kok sa. Tekan kene Bang Mekar. Pamandunganipun kagem sedaya kemawon masyarakat manukan, mugi-mugi panenane melimpah. Allahumma amin, panjang umur, kathah rezeki. Benjing nak pun pananane melimpah tahun ngajeng nanggap malih. Allahumma. Lha ngono dagelane niki. Nggih. Dalange milih. Nah, lho ganti. Ganti ra popo to kok. Lho, kowe iki padha karo ape mengecilkan Pak Sigit. Alah ora usah dikecilne cilik ya. Nyuwun sewu kula tetep belani Pak Sigit. Aku ora usah kok belani. Hah? Ora usah kok belani. Lho, pripun to? Awak kula kalih jenengan kaya sedulur. Ya ora usah dulur-duluran. Ora usah dulur-duluran. Dewi-dewi. Eh, ora masalah. Ngene iki lho, namanya perpecahan dalam panggung ini tidak baik kalau ditonton oleh anak kecil. Alah engko dilemke. Lemke gundulmu ambleg nang kosa lemke. Dewi-dewi. Maksudnya gini lho, kita tidak rukun kalau seperti ini. Kita tuh harus bersatu, Pak. Saling mendukung. Lagi ngoten to, Pak Sigit? Ora. Loh, dia omongnya ora. Kowe lu omong karo aku ae. Aja omong karo kono. Maksudnya seniman itu harus bersatu, Pak, untuk memberikan suatu hal menghibur agar masyarakat ini bisa seneng. Sik. Gitu? Syaratnya bersatu, syaratnya bersatu, ya kudu rukun. Syaratnya rukun. Ya komunikasi sing apik, Mas. Aja gampang apa ki golek benere dhewe. Sidi-sidi kudu ngomong sepurane di aku sing salah. Rebutan salah. Rebutan salah aja rebutan bener. Lho, carane rukun kedah ngoten. Pamane piye? Pamane ngene, misale masyarakat nggih, masyarakat. Anu ngapuntene Kang, sepurane sing akeh ya Kang. Aku sing salah. Ndek iki gedangmu kok parake mangklung ning sawahku, sepurane aku sing salah. Ndek iki tak ongkek nengen ngene lho Kang, gedangmu Kang. Lah aku ya kowe ya ya aja ora apa-apa Kang, aku sing salah. Oh, sepurane Kang aku sing salah. Nah, gedange sampean asline kok tak ongkene. Tapi ya ora ngono Kang, ya sepurane aku sing salah asline. Gedange iki ora patek mangklung Kang, tak dangakno ngene lho Kang. Ngene gedange Kang. Sepurane ya Kang. Ora masalah, kae mong asline gedange sampean kok. Kae langsung tak ongkek ngiwone. Ora ngono Kang, gedange sampean iki tetep apik kok Kang. Sing salah sawahku Kang. Kudune kan kudu mengorene to Kang, sawahku. Tapi ya sepurane aku sing salah ya Kang. Lah gacok sese. Kok malah geger kok diwarai resep rukun kok malah geger. Resep rukun sama kancane diingeri. Lho kowe padha karo ngentai aku gawe resep rukun ben masyarakat iki tansah bersatu ngono. Kancane yo saiki musime ngentantai yo. Ngentantai piye lah nek kowe rukune piye carane ben rukun yo aja omong. Lho iki jenenge KCK kowe. Apa ya? Kocluk. Loh, meneng lah nek meneng gegeran nganggo apa ae. Lah nek meneng terus apa-apa terus piye nek njaluk? Ya meneng. Loh, piye bocah ki? Dene wong njaluk ki ngomong Mas, orane wong njaluk meneng ki. Lho nganggo ngene to. Apa iso? Iya iya basa isyarat iso. Lah misale nek ape njaluk mangan piye? Mangan ya gampang to. Piye? Terus apa kuwi? Ya mangan, mosok ngene ki adus kok ya.
wis paham. Ngono. Ya iya. Lah nek pamane anakmu apa ki nangis saya pengen njaluk Mimi misale. Ya gampang. Piye nek njaluk? Terus? Iki wis Mimi ya. Mosok ngene Mimi. Iya, mosok ngene ngetokno kulkas ya gak mungkin. Ya kulkas sak freezer kuwi ya omongan. Lah iya, penting aja ngomong. Ya aja ngomong, jajal ki nek siji ki apa ngarah kenek kowe. Pamane nek iki ana sinden-sinden. Sik to pisan kas tak takok. Lah sik to, pamane kowe nek ra omong tenan lho ya. Pamane kowe suwi ra tau pedhe bojo terus pengen perlu karo bojo, terus nek njaluk piye? Ya malah gampang. Gampange piye? Aja ngomong. Yo ora diomongi terus ra tonggon. Ayo bojoku to. Misale aku sing aku bojomu. Aku meteng. Lho, bojo ngelumut ngono kok. Lumut iki kok mbok kira gendeng kawak. Bojoku masih lemu yo ora kaya kowe dadah. Lha nyapa? Enek gulune. Lho. Lah aku yo lemu enek gulune, Mas. Endi? Iki gulu to. Ala gulu nek diceluk mesti mlengah. Lah aku yo mlengah. Dadah. Dalem. Sawake. Ngono kok jare dhewe gulu. Duwe lah trewong lemu ngene kok, Mas. Sementing aja ngomong lho, ngene ta. Piye, Jajan? Aku bojomu. Kuwi apa? Jadi perlu. Wis padha tuwek ya, Pak. Sik tak baleni, aku gadong modele. Nggih. Terus, Mas. Aku bojomu iki. Aku ya langsung ngene. Modelmu lho. Kados ngeten iki nyuwun 1000 lho pas iki. Kula njenengan Mas Komet lek napa teng panggung kepenak sing mirsani nggih seneng ayem tentrem lho. Insyaallah mangke mantuk nggih beto barokah. Teng keluargane nggih melok ayem tentrem. Nggih ta Pak nggih? Nggih. Leres. Kok gak patek omong to Pak Sigit gitu lho. Wong kono dalang. Wis ngene carane gampang. Apa? Kersane Pak Sigit omong, awake dhewe kudu yo omong dhewe. Dalu punika wayangan teng Manuan nggih, Pak? Nggih. Nggih, alhamdulillah. Dongane napa? Dongane mugi-mugi masyarakat mriki sehat selalu, panjang umur. Wis tak nekno. Cinaketke rezekinipun tebih. Wis sing liyane. Mangan dadah dicampur semur. Wah, parian. Iso tenan apa ora? Aku lak mir-mir. Saget, Pak. Kula jajal, Pak. Mangan dadah. Mangan jadah dicampur semur. Maksudnya piye kok jadah dicampur semur? Lah ya apa ya rasane terus piye? Lah ya apa ya ra kelalaten. Ora masuk akal. Kok enak. Kan parian kan kudu ngono. Lah ya. Paling muga barokah kabeh warga manukan panjang umur. Paling gur arep ngono kuwi. Kok wis dibedhek lah. Gak ngerti aku parian ra Jawa. Mboten ngoten iki Pak liyane niki. Mangan jadah dicampur semur. Coba terus. Pak Lurah, muga panjang umur apa rumah? Lain. Wah, betul toh Pak. Wah, mas, kok aku tintai neng ngomong loh. Lah, Pak Sigit apa duwe parian? Nggih, jenengan. Ayo, kanggo acara iki lho, Pak. Parian elek-elekan buat gede, Pak, jenengan. Masa tepi-tepi keng Rembang loh. Mangan jadah dicampur semur. Jadah pun kula nggih, mbok liyane jadah mboten enten toh, Pak. Sing cerdas toh, Pak. Tenan iki cerdas-cerdasan. Siap. Oke. Paling gak ya tuku bibit gedang. Cakep. Terus Pak Sigit gong dikene wedang. Lah. Ngono langsung cepet tek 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 lu sowen dalange. Sowen dalange. Sowen. Lungong lebok. Aku jak no. Kuwi sing apik sing anyar sumber agung, Pak. Apik barange. Ora iso aku ndinane mbok pakakno jare. Asem e. Lah kowe jare apik penelitian ning kono. Penelitian kene kadung jagong sawi. Lho aku mari anu lungong lebok ora entuk. Nggih, betul. Lungong lebok nunut adus. Dan menika dongane ingkang napa baku. Kagem Pak Lurah, Pak Waringkun sehat selalu. Mudah-mudahan diberikan ayem-ayem tentrem keluarganipun. Anggenipun mimpin desane saged amanah, saged menyatukan seluruh warga. Wah, luar biasa. Kula nggih nembis pindah niki, mlebet dalem tuwu. Sampai teng wingking-wingking jan dapure Pak Lurah. Dapure Pak Lurah gundulmu kuwi kok apuk kuwi kok. Pawon kuwi lho kok sok. Lah ya pawon ngono dapure Pak Lah iya peyuh dapure Pak Lurah iku ukurane ruang tamuku lho to. Piye lho iso jewedeng tok lho.
Saking ngombone. Kowe ra ngerti kok. Ah, Pak Sigit mboten gadah parikan elek-elek. Napa, Pak? Ora, mboten. Matur nuwun. Kala nesu, ngono nesu. Wah, ngonoe kok baper kok Pak Sigit nek nesu apik. Napa ta? Nyumut rokok bolak-balik kliwat terus. Kala kuwalik kok. Gabuse disumet tok. Ambune gak kecing-kecing ngene. Alah izin, kalah izin. Wis gak ngomong. Nyapa lho Pak ngono kok nesu nyapa lho Pak. Ora. Alah Pak Sigit ganteng dina iki. Rasa ngalem lan duwe. Mboten saestu lho. Nek teng mriki niku dalang lek mboten jenengan niku warga sami kurang srek Pak. Aku ora butuh dialem ngono kae. Dalu menika penting aku dilunasi wisan ngono intine. Heeh. Piye cah iki? Kene lunas lha aku melok sapa iki? Mungkin mboten mampir Selangor Pak. Ora kudu aku. Mboten? Ora. Lho, iwake Mbok. Wah. Pak mangke kan ngilen to Pak, mampir njen kula Pak, cepu Pak. Aku ku liwatku kono Surabaya terus lagi Mbak Malor Tuban lagi Sarang Rembang. Wah, blangkrah iki. Dalang komet iki to. Wes dalang Rembang kok teko Surabaya. Mbok menawa yoga-yoga gelem to mampir tawani. Anu kanca-kanca yoga monggo mangke sedaya sami mampir nggih. Oh ya udah engkek kabeh kita ngomong kejian tenan. Tapi beda lho teng manukan Pak Sigit. Lho bedane piye? Lalu menika mbetok orjen 3. Endi? Ngene iki lho. Orjen gundulmu ambleg kuwi mixer tunggale iku lho son kok iso omonganmu kok iso. Nggih paling dak ya awake dhewe wonten tamu saking Rembang wong kene kan ya daerahmu to Met. Wong piyayi mriki nggih sami apal karo awakmu. Paling tidak kita kan menyambung silaturahmi antara Rembang kalih Celangap kalih manukan kalih Gayam lagi ngoten di Pak Sigit. Heeh. Nah, mboten. Dadi paling mboten mangke mampir nggih teng Celangap sekedap mboten. Aku ning rapat isu rapat kuwi. Rapat apa? Ki turu. Kami rapat dibatalke ngoten saged. Ora iso wong ketuane aku kok nggih. Kerja bakti pagi. Oh, berarti jenengan selalu serawung dengan warganya nggih. Luar biasa. Itu lho dalang yang perlu dipanut apa sebagai panutan. Percontohan kados Pak Sigit. Malam hari ini ada Mbak Lucy lho. Kersane okay. Koponorogo. Mbak Lucy? Mbak Lucy Brahman. Oh iya iya. Oh. Mbak, wis diomongin kok tentang siarno. Aku sowi. Kowe iki wong langsung ae ket mau. Lah piye ora omong sing dibayari nggih omonge. Lah, sampai aku meneng mulai ya ciloko aku. Jack 1-2. Baik bapak-bapak. Ndang geki senen sing nanggap kalu. Kandian. Iya iya, pas cedak. Ada siapa? Iya iya pri-pri. Ya mateng mah. Yuk, bapak-bapak, ibu-ibu, ini dia bintang tamu yang sudah ditunggu-tunggu sejak tahun 2012. Kayak guyu. Mono. Artis yang berkirot ini, co. Berikut. Berikut ini, co. Artis yang sudah sangat terkenal di mana-mana. Yuk, sama-sama kita kasih tepuk tangan yang agak meriah buat siapa dia kalau bukan. Ini dia, ada Lu. Luwo piye ta iki? Lucy Brahma. Wah. Gak aku gak aku kaya ning ring tinju. Enonyo kowe. Lah kedae pripun kados campur sari? Kaya penyanyi dangdut artis Lalapa. Nggih. Palapa. Aku ya mengsle. Oke. Baik saudaraku semuanya yang sudah hadir, malam yang sangat luar biasa di Desa Manukan Kecamatan Gayam. Kita kehadiran bintang tamunya dari wilayah Ponorogo. Tidak menarik. Anda menjadi seorang MC tapi terlalu tegang. Karena kalau kamu mau MC di musik dangdut itu bawaannya ceria. Sampean membawa penonton menjadi tertawa. Sinden po dewan juri sih. Duh, aku ya dewan juri. Sabar ya, turuti. Ora ngerti ya. Selamat ya ayu sampean. Yo, kita panggilkan ada siapa dia? Nah, artis dari Ponorogo. HE. Oh ya. Meneng. Ada siapa dia? Kita sambut. Ki lho wonge kok iso rono parakmu kuwi lho siapa? Lah iki karepku ngene lho. Oh. Ki tunggale mau ape mulai Rembang? Wis Surabaya kono rono. Kita sambut ada siapa dia kalau bukan? Low, Lucy Brahman. Kino tangkutang tan sapi solal. Lo ah.
wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu dulur kula lanang. Alhamdulillah sehat walafiat. Kidal saking Ponorogo jam pinten. Wau tak bosonten di jam setengah. Dijak omong wong wedok karo jam pinten. Nek bintang tamu ni sinden ayu ngeten iki kula semangat. Semangat. Lah bintang tamu kok lanang-lanang kaya ciduk-ciduk niku. Semanten ugi kawula wonten mriki niku lek pinanggih panjenengan nggih semangat to Kang Mas. Dalang muda bertalenta. Sapa lo sing ora pirsa Kisik Aryanto. Kula nggih remen. Angger bintang tamune Mbak Lucy Brahman saking Ponorogo penonton bayuk-bayuk-bayuk war. Alhamdulillah masyaallah ya Allah. Kados mekaten nggih Kang Mas nggih. Masyaallah sami panjenengan wonten wonten wilayah Jawa Timur ugi sampun kok tambah ngucor asmane napa mele wonten tlatah bumi Ponorogo. Wah, sinten mbok ingkang mboten tepang kisike tarian. Bidal saing Ponorogo tabuh pinten? Tabuh setengah gangsal kawon. Setengah gangsal. Mboten bingung dalanipun. Nggih mboten to Kang Mas. Panjenengan lagi semanten ugi to? Nggih, kula mboten bingung. Sami pokoke lek bidal wonten Bojonegoro niku semangat. Isine nggih to. Wong lantaran ditimbali Pak Lurah kedasuan mriki. Oh nggih, Piai Kang Grapyak semanak luar biasa. Piai Kang Sembodo samubarangipun. Pancene Pak Sikit tak teng wilayah mriki, nak mboten Pak Sikit mboten marah. Komet kurang ajar. Uang tidak menghargai seorang wanita. Bener. Makane Supri. Supri. Su niku pun ketegas ndok. Nggih. Nggih ta? Pun pirsa ora cah diartekne iki su niku napa? Pri niku napa? Saduh ae. Ora kena dicontoh. Lah dalah. Padha. Nyapa iki? Apa aku latihan gusiku ora entuk lara? Kowe iki pipimu wis bunder sak jun. Kampleng Mbak ngene plecean. Kewan sing ireng karo putih ki apa ndak? Lho, apa? Sibra. Sibra. Udun. Tumo, celo. Ya gumung. Celo gembok. Ya mana? Anu padine tumo. Tekek. Tumo angop. Tekek mlumah. Tengah meteng. Kodok mlumah. Sidan iki lho. Arep ngarani panda kok ula weling. Lah pancen iki putune. Rupamu ya Allah. Rupam dhewe iki. Lah ya. Kodok kancane dirupa-rupane rumasane apa to, Mbak? Neswa to. Bunder kaya ngono-ngono lek rumasamu kuwi bagus lho. Anak Kisige Taryanto to piyayine berwibawa masih muda bertalenta lho sapa sing ora pirsa miskin lah kowe iki urung-urung Pak Sidik kaya apa kaya panda kok kaya panda ngawur kuwi dudu panda apa niki lho kuwi herder padane herder herder kira arep njaluk ciuman kok ya ayo ngono kuwi terus ayo lah nyek aku yo. Terus ayo mamu ador rene iki mbek sapa yo kowe yo. Mani Mbak, panene Mbak. Sane apa yo sampeyan iki? Mani iki. Taplok lambene Mbak. Napa? Lah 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 lah. Oh, panas kuwi. Pas kowe omahmu ning kene. Ya tetep cedhak to omahku kene ae. Terus kowe tek kok nyaporene aku budal karo sapa? Ya budal karo sapa paling kan sampean ngerti to. Aja terus main ngono-ngono. Karat matane langsung. Aja terus nyek kancane wong kotae. Sawan. Aku mek amanah kanca-kanca ya. Ya. Aku dikira ning kene wedi mbek kowe ya. Aku dikira aku wedi lho. Pek kowe wedi dicok aku wong wedok ora wani karo kowe. Aku wong lanang lho Mbak aja didak-dak kowe. Sama kowe bantu sapa? Eh Mbak aja main kene nek wani Mbak. Iki permono de. Lah ora apa-apa ora patek enek. Aku percaya lek kowe lanang. Lanang tenan kok ora usah. Aku ora balek komet kan percaya Pak Guru. Percaya aku. Pak Pri bodi tindak pundi ngono murid e lah kowe iki. Sapa lo? Uang kaya ganjel ban kaya ngono. Wit dilone ganjel parah yo. Wit dilone ganjel banget. Lesu panas tenan. Lesu. Aku iki upama awakku lemu ngene golek bojo memperbaiki keturunan yo kaya Mas Sigit kaya sing ngendang lah. Sepadan Pak Lurah gede dhuwur memperbaiki keturunan. Lah lek aku lemu kaya kaya duwe anak kaya kowe metu kaya galon lho jarene. Malah api tetel galon. Sampeyan apa golek wong lanang ganteng bagus kaya Pak Sigit. Kaplok, Mbak. Ya jelas memperbaiki keturunan. Kaplok ae lagi bisa. Titeni, Mbak. Iki wis tak teliti tenan. Nyapa? Wong ganteng, putih resik, kuwi kok ujung-ujunge nglarani ati. Ndak. Lah alah. Kalau elek sampean kongkone mbok siksa ora masalah. Urip ku jek ayem. Jaluk disiksa, Mbak. Jaluk disiksa.
jaluk disiksa. Iki berarti kowe pengen cerita yang sebenarnya. Aku ya tak pengen ngetes ya. Lek Trano, kowe ra oleh aku rabi karo wong lanang sing bagus, sing ning larani ati to. Berarti sampean kuwi tipene wong lanang sabar. Sabar no? Sabar ngomong bojo. Iya no. Arep bojomu pegel dikrawusi kowe dingenek-ngenek ora apa-apa? Ora apa-apa. Dingenek-ngenek ora apa-apa? Ora masalah. Anakmu diomong-omong iro. Ora apa-apa. Tenane pomo bojo ngono wis mati kuwat. Kuwat gak suka apa-apa? Loro. Asem iki wong iki. Jere ora apa-apa. Lah pakpok tenane. Aku lho ora apa-apa. Lah kowe ora apa-apa piye? Innalillahi mak sabar wong sabar iki kekasih Gusti jone kok trimo dikaplok. Lah iya to iki lho contoh. Tutukun sakuase sampean. Ora bakal nesu wae. Didelok praupane wis ketok wong lanang sabar. Wong lanang sing iso ngemong lah mbok bojone kok kaya apa dilampahne piye iki wong lanang niki senengane ngemong karo wong wedok lah mbok kaya ngapa kupinge bojo aduh kupinge ora alah kaya padha lara to delonya mbak ganti jol enek isine bongkok wis to engko digo pengalaman lek pikulane to iya wis gini ora lara ki malah genjur kan nih, wong lanang ku rasa sesumbar. Sama ini bintang tamu kon dongakne, kon ngibur kok malah nyekso kancane. Lho, lah sing marahi sapa? Iki lho. Sing marahi sapa kuwi, Mbak? Bintang tamu koyo jagal sapi nopo sa. To warto. Timbangane kowe ganjel ban, ngapa? Ganjel ban ora masalah sempet kan bermanfaat untuk masyarakat. Lah aku sapi ya bermanfaat ngene. Khususnya ngapa Pak Lurah kok ngerti bintang tamune Lusi Brahman? Mergo ki sing rawuh para petani handal semua. Ora iso sih. Tandurane oke lho letonge. Kuwi lho bermanfaat. Pipise sapi ku lho ngaliri air hey. Ini subur. Hei, letongmu kok madhep rene nyapa lho. Hei, ngomong letong letonge. Yo ngene iki lho. Nyuwun sewu Bapak Ibu ngapunten. Padha sapine nak petuk. Ya akhirnya kaya ngene. Padahal lho aku ki yo ora ngarani dhek letong lho, tapi yo jenenge yo piyai semene bane prayo preso lek letong sapi ki lah yo bunder to Mas yo. Yo praupane iki lho. Masal kata. Iki berarti entuk julukan neh anyar. Dagelane sapa? Dodok, dodok sapa? Dodok letong. Apik ya. Letong gak ada masalah. Terima berarti. Terima, nyatane oh, iya, letong ya dinggo rabu karo petani. Lah, subur. Ayo rodok mat, rodok maju tong, rodok maju. Maju mana no? Lah, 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 mana no? Letong kena nggo rabu, Mbak. Letong kena nggo rabu. Lah letongmu, letongmu kena nggo apa? Sopo sing gelem plastiki? Paling dadine ceplukan. Ya apa ra? Lah kowe pengen apa piye mbok tekne letongku? Jajalen to. Alah, alah ngapa le? Jajalen diasmu no. Ambune iku lho. Mangsamu. Ya maksudnya aja kaya ngono awake dhewe kancane apa tok ngenyek aku. Sampeyan ki ning kene ya. Iki gak minangka apa ki Pak Lurah ngesakno sampean nang ra ditekano kene. Lah, ya sing aku nanggep bintang-bintang kok Jakarta. Lho kok ngenyek aku sampean. Lah piye? Pak Lurah ki lho piyai sembodo arep ngundang sapa wae kelakon. Iya toh? Artis Jakarta Ariel Noah. Kae? Siapa? Siapa? Ariel Noah. Kae? Ngene. Delat. Ngene bintang tamu. Piye, Mbak? Elvi Sukesen. Lagi aku sok katut tenan to. Jangkrik metu idune to. Itu. Ki lo bar mangan apa kok mambu karbit. Aku koyo mang aku disuguhi pete. Tepo ceruat ning rai gedhe. Ya ora apa-apa kuwi jenenge imbal balik. Imbal balik piye koyo pupuh ya. Dodok pengen didoni, pengen didoni. Apa ngene dene? Dadi Pak Lurah kuwi arep ngundang artis Jakarta sing kaya apa? Kasembatan. Kasembatan. Lah kok malah nerangno lho apa lo dere ya aku. Lah Pak Lurah nek karo aku. Musuh. Kanca, musuh poli, musuh poli, kanca poli. Ngono lho, sampeyan kudu ngregani awake dhewe wong loro. Lah iya. Sebagai hargamu pira to? Itu 50 kena dinyang aku. Murah ra masalah. Sandase apa ora? Ora usah ninggal ndas to. Langkem mulai ra opo-opo. Sampeyan biyen maklar montor to piye kok takok ndas piring iki urusane apa kok iso. Sampeyan paling gak ning kene iki ditekano kene kok ndongakno kagem Pak Lurah, kagem warga manukan malah ngempung-ngempung ngelek ngelek kancane lho sampeyan iki. Lah aku malah ra mbok awali mbok nyek aku apa ya nesu to di. Tak buwe. Jarene kowe iki wong lanang sing sabar. Ha iya to. Aku tak ngene ya aku ya wani to. Mbok ya aja menghina karo seorang perempuan. Arep kok ya ngopo? Walah, bales e. Pas pucuke mak. Iya ya pucuke wis senenganku. Bales e. Iya tak. Eh, aku nek tak bales cek bel.
Lah cangkemmu iki lho. Alah lah wani apa lho? Iki nggone punjer sih kok. Ora masalah kono marai kok. Sampeyan aja ngono kok. Sikat edo goblok kok kowe. Kowe iki ya wong ewohne ya. Kowe ngewohke. Lek aku nesu-nesu jare wong wedok kasar ngenyek, tapi lek kowe tak sayang-sayangi. Bales. Tak sayang ini ki. Ya tak iki iki. Langsung lho. Aku nggon kono san. Lah kowe iki longsang langsung kowe apa ya wani. Lah aku nek kowe wis set aku kerek lapor ngono. Ya jan kowe apa wani. Aku nek ngene lho Mbak. Lho bojomu ndelok anakmu teko lho. Lah iya ngono. Ngono. Ya wis ora apa-apa to nyapa lho. Bojone Komet iso orang perempuan yang luar biasa. Bisa dibuat percontohan. Eh Mbak Lus lek di atas panggung bojoku ki mulai umum. Arpa kaya ngapa lho, ini dunia perpentasan. Kuya persepsine sampean, kuya roe sampean. Aku ki lho sing rasa medina. Iya. Yang ngerti cedai sinden, kok ndek mangku sinden, bojone terus. Turun jaba. Rasa mulih. Ngono ya, ngono kuwi lek bojomu ya, lek bojone Komet ya, bojone anu dodok ya apa? Ora duwe gunem. Gak duwe gunem. Apa ya, omongane? Bojone diulung-ulung bareng gak apa-apa. Ora apa-apa. Dikamplengi gak apa-apa. Los. Lah kok meneng wae nyapa? Ora njowo. Mosok to. Wong ki ndelok orkes dagelane dekne. Guyuk liyane ruame guyuk bojone ya. Aku iki pengen ngomong asu engko saru. Sing asu siapa? Kowe kowe. Lah berarti kowe ya, Pak asu. Lah kowe kok ngenek bojone kancane iki lho, bojoku ya apik nyatane mbek kowe ya gemati ana apa-apa ya kowe di apa dikeki. Bojone dodok iki apik. Lho, niki lho, nyatane Pak Sigit di rono ya. Pak Sigit nggih perso. Lho, aku rono. Lho, medsose iki lho, bojone dodok ndak dino aktif status. Foto dodok karo sing wedok karo anake. Yo, sing lanang ganteng, dodok ku ganteng, sing wedok wayu bareng anake klumut-klumut ngono dicabot. Anake ora ireng ora apa ijo. Anake iki iso kaya iki dagelan laris kok anake ora diopeni. Kok anake didusi saurunge Pak Mae kuwi tuku sekire ijo iki anak apa lho. Saking klumute dadi jarang adus. Iki tukone skincare sak bojomu iso putih dadak. Paragon api. Paragone cet tembok idul. Koyoke cet tapi putih cepet. Tapi kan ra masalah to Mbak, anak kaya ngono elek lentas tapi sopan santung timbang ndeke, anake ndeke Pak. Dari tenan iki. Ngomongi, aku yo mbaten mau. Bojone ndeke kan putih. Putih. Gek ndeke wireng anake kaya ula weling. Yo. Lorek. Piye to ora anakku? Sampe roh anakku geblak-geblak. Alah, ganteng-ganteng. Eh, ganteng. Wah, kok cah luar negeri. Loh, gak ngerti sebabnya kok ganteng-ganteng. Kok iso ganteng-ganteng? Tanggaku ganteng-ganteng. Sik to ngendang rambek kowe kuwi. Lho, ya ambek aku ngono lho maksudnya wayah. Tapi mbok yo dilatih sopan santun to. Mosok anakmu ditakoki, "Le, ayahmu ning ndi, Le?" Lah kok jawabe ra penak to, Pak. Piye? Kamu nenye. Kamu bertenye-tenye. Lah anak cah piye kowe iki? Lah anakku sing di TikTok dhewe. Mulane kaya apa? Ya ngono cah modern kok padane anakmu. Tapi kan pinter ngaji. Eh, ngajine pinter. Ngajine pinter ning kan ya kuwi bocah sing pancen ya cita-citane ket pinter. Tak takoki. Le kok iso ngajimu kok pinter. Nggih Pak, kersane sakit ngajine Pak. Ngoten. Oh ya Le, dadi anak sing. Cita-citane kudu ditiru kuwi. Heeh, supen ben iso ngajine. Lek wis pinter ben iso ngajine Bapak. Oh, berarti Pak e gek. Mulane anakmu ki wis kudang kudu ngaji. Kuwi entang anu to tentang anu. Kowe seneng nek ra ndek kanca ndagel. Anu pentang melok anu apalan-apalan. Oh iya nek apalan wis tak apalno. Dadi kula nggih nderek ndongaaken khususipun warga. Supe. Lah aku ngomong mbok pliliki ae. Ora pliliki aku mbok tapuk terus kok. Jare sabar. Sabar aku. Dong ora kulane kok kadang pecotot. Dadose kula pujiaken khususipun masyarakat Desa Manukan menika. Khususipun para petani mugi-mugi tambah subur lahanipun malimpah panenanipun. Kowe sing apa to kiai? Iki bayi herder. Bayi herder. Kowe gak penak nah. Lho kebiasaane ngono kuwi, Mbak. Masuk angin tenan iki. Ora kok nyetel blower ya ngono kuwi. Aja kakean mangan kompresor. Para petani mugi tambah melimpah panenanipun. Petani itu luar biasa dan sangat
masyarakat niku sedaya sangat tergantung pada petani. Ya toh lek arep nek petani arep maem napa sing tandur sapa ya toh arep maem sayur sedaya Bapak Ibu petani. Luar biasa mugi tansah seger waras Bagas waras malimpah rezekinipun sedaya Pak Lurah soho kanca-kanca perangkat khususipun warga desa Manuan. Desane tambah maju. Amin. Walaupun ini sudah terlambat tapi tidak apa-apa daripada tidak sama sekali. Las. Itu jenenge ngertos ta Pak Lurah ingkang pundi? Oh, piyane gedhe dhuwur wau to? Heeh, nggih. Nggih, Pak sapa asmane? Pak Waringun. Pak Waringun. Nggih. Oh, Pak Waringun. Nggih, piye to ditanggap suara? Oh, lah iya to. Aku mah yo muni ngono-ngono lho. Nggih. Niki ingkang baku nderek sosialisasi niki sing kadang-kadang mboten nate diunekke tiyang. Apa? Mudah-mudahan ada regenerasi tiang tandur niki sepele lho. Oh iya. Tapi bayangke nek cah nom-noman sak niki pun mboten belajar muk HP nantok mboten tandur, sing nandur pari iki sok ben sapa kabeh serba mesin. Iya, betul, nah, betul. Dan dak no para petani iki ora perlu gengsi menjadi penerus petani. Sekarang petani itu yang sukses luar biasa banyak. Jadi yang para kawula muda piye kowe caramu memajukan negarane sampean dengan bertani lho luar biasa itu sing dadi tani ya sing apik contone tani yang masa era masa kini wah nanam ini pakai ini walah harus dengan penelitian si sarjana-sarjana pertanian kudu dicak ne ngono nyapa jabrut aku nek masalah pertanian ora gumun soalnya aku kuat kawit lahir kantek gede ini bapakku wis tani dadi sakumur. Oh ngono ya. Kantek aku yang melakukan penelitian alhamdulillah sak omah kuwi lho. Apa? Sawah entek tak dol. Penelitiane ngantek dol sawah. Wonten dawuh. Apa dalang? Menika wancinipun tetep mbah. Cindake. Mereka sowan wonten laladan Jonegoro. Bojonegoro. Pamundutan Tayub Bojonegoro, lagunipun Sri Huning. Walah, nggih. Alhamdulillah, piyayi mriki niku sae sangat koyo piyayi wetanan niku. Nggih. Wong agung Blitar penontonnya rapi, sangat kediri. Nggih. Dicaosi napa mawon purun. Purun. Piyayi sami. Menika saking Pak Yat Maji, kunjuk Pak Nyar Brabuan, Pak Karya Brabuan, kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Brabuan. Duh rawuh Pak Karya, Pak Nyar komplit menika. Mbah Yat rawuh melih. Ala-ala Mbah Yat ora di kapok keto iki. Wong kapok piye to iki. Lah wingine dikangen munggah kae ya walah ser ser. Bibar sak lagu menika mengke Pak Inggi, Pak Lurah kersane pinggir. Oh iya, iya, iya. Coba Sri Huning dipun bawani, Mbak. Ngaten nggih. Sing ape lho Mbak ada Ponorogo lho. Putri putri kang su lestieng warni jan anger gulune gedhi ngono iki swarane ya mesti melu gedhi berarti dodo niku nggih gedhi nggih swanten niku kudune gedhi ning dicoba gedhi apa cilik tanggaku kayak gedhi ya gondrongen kayak penyakit lah iya Sri Eto iki Sri Huning karo Wiratmaya. Sing yo riwak wirat. Yo, ayo yo. Wiratmayane sinten, Pak? Celuare yo. Kowe no. Kula. Heeh. Ndang yo yo. Sri. Sri. Apa yo? Apa yo? Lah jere Sri Huning gak diceluk Sri ayo ora masalah to. Diajeng. Diajeng Sri Kutil. Lho lho. Sri Huning. Sri Huning. Kowe muni Sri tok aku mak teratap ngono. Bab mae. Ibundanya beliau, ibundanya Mas Komen itu sinden, marang gonor mie. Kok ibunda, mama. Wow, mama. Atas saya dagelan aja lo mama. Gak masalah, tuh dagelan mampu. Mama Sri. Terus saya tak tahu apa mat. Yo Pri, yo. Mereka dipantau Pak De Garing, Semarang. Matur. Saking Mekah, murid oleh mantau. Lu, lebih umroh. Salam kagem Mbak Lucy. Masa Allah. Nyuwun jaranan mengki nggih tombo kangen. Ya Allah. Nggih.
niku wae nggih vikol kalian kula. Oh nggih. Wayang anu dijak vikolan. Titip donga Pak Degareng. Pak Degareng nyuwun donga teng mriku. Pakde, mugi selalu sehat sekalian bundaku. Wah, niku pelawak sih. Sukses putra-putra ini jadi dokter kabeh. Luar biasa. Mugi Pakde selalu gareng terus nggih. Iya telek ndongane. Iya lah ndongane gareng terus. Mosok kon Bagong kan ya ora iso. Lagi kalau kan boten salah. Iya, ora salah. Putra kanjeng sira. Gandreng tak tak? Diajeng? Diajeng Sriuning. Kulau wonten dangu. Mangertenono diajeng. Tresno kuki ngambung kanggo sliramu. Orano wanita liya sing iso gawe tentreming atiku diajeng. Estu ngendikanipun panjenengan. Nika le mbak, nika le matane. Nika le. Wis ngalih to. Tre prang-prang dino Sriuning kena katarak. Keceblokan karat. Mesu. Lah, mboten nenten dapukan elek-elekan ngoten. Kuwi engko dadi nganu apa dadi Indra Katong. Indra Katong. Ya are dadi apa sembarang, dadi emban, dadi dagelan ya ora apa. Iki enek, ana peranane rapik iki. Tenane Mas. Dadi ula. Ora saomong kok. Ana dapukan med. Napa to? Dadi dokter. Dadi dokter. Nambani boroke Wiratmaya. Sampai orang ngerti sejarah cerita nana tuh HUT RI ini mumpung ada tepat buat caranya ya HUT RI cerita nana ini dikira koreng nana babie koreng orang sembarang koreng Pak Igit karena Pak Lucy zaman bian londo ini perang karo Indonesia sopo sing ngarep dewe loh sopo loh piye mbak ini kita berjuang sing nyuwek gendera londo merah putih biru sing nyuwek birune mbak niki ditembak teng tiang dhuwur ceblok ora apa ora Mas Rob besete ora siji liyane ajur lho lho ijek ndase ijek kok tenan ijek ben ben terkenal to sawangan diajeng ora sah dirungono apa omongane tuma-tuma kuwi jare ula ula kula pengin panjenengan gandrung kados pundi sawantenipun panjenengan lho Kang Mas kula sampun kapan estu? Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Paket Pak. Oh jee, matur nuwun. Saking ladala. Lasada, ladala, ladala. Iya ya ngono ya kalmu kok sa. Saking jenit. Diteruske diajeng. Terusno ya apik. Kenapa? Genten kowe sing gandrung to ya. Wong sing wedok ki pengin ngerti suarane panjenengan waktu kok ya. Putra. Kula sampun dindingane Pak Pito ya. Panjenengane estu lho Kang. Nono-nono. Aja sikik diajeng. Tok pradung prang dung tak dong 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 tak dong engko ding dong. Bawane ile. Lah kowe ngono aku ya eling kotekan pas poso kae kok iso. Ya ya. Tok prang gong. Tok prang gong. Lah iya kudune sing lanang genten. Wis to penak-penak engko. Manut aku ae lho. Arek neruske lho. Siti lho to, siti. Duk pranggung. Ana jawab. Ayo, monggo Kang Mas. Ora tak kata ido. Kang Suwanter panjenengan kok ya. Duk prangko. Duk prangko prangko. Ngelem bathukmu kuwi prangko prangko. Ora lek guyu. Aku ora guyu sampean guyu. Aku mlaku dunguyu. Macung guyu mak. Duk perang. Ning wong roman kuwi ya gentenan swarane. Duk perang duk duk. Duk perang truk trang. Duk. Duk perang kong. Bo bojone. Ka. Ra. Modaro, modaro. Mbak Lucy yang gue apa? Apa? Indil-indil yang ngepang. Masa? Bisa kok? Utang seliro saya. Kok ngepang? Mulau ini dagelan laris, saya sekundangi latihan bawa asmoro dono. Muragur. Ayo terus ke. Nyanyi wae. Gak salah iki pumpung palaran gitu. Malah temen. Ngebelo wira. Bebelo.
Bebelo apa ngebelo? Ngebel ya rapopo timbang nabrak ya. Bebelo kok ngebel. Bebelo. Eleng kok ngebelo Wiratmaya. Wirat. Wiratmaya. Kita ingin nyambuk kan bobo. Kita ingin nyambuk. Bener gak? Mas, aku ini urung tenanan mas. Iki cek pemanasan. Ilmu ku cek lagi 10%. Urung ditok no kabe. Ini tak tok no, geblak-geblak sampe. Geblak. Sing iso iki kau met ini, coba met. Apa tau? Ganti kiranya. Loh, loh. Lalo, lalo. Tanamu urang seri kuning gundul. Gur. Alah, mbah. Mbah. Aku mbayang kok. Wiratmaya gundul. Sriuning, Sriuning. Ndak, Mbak. Aja. Dadi. Kuwi mbayangno wis kleru. Bayanganmu kleru. Lho. Dadi kusumaning bangsa Ki kunjuk Pak mantan samping Pak Jimin nggih hadir. Coba kaya ngapa Sriuning ditayubke. Nek tayub Jonegoro biyen iku sindire sing terkenal Bu Tajim ya. Tajim. Wah, ya sak Mbak Lusi ngene iki. Sing ulang iki. Sing ulang nggih komet. Sriuning mudune gubuk asmara. Wah, nek cara mriki nggo halo ngoten. Sriuning gubuk asmara. Ngoten kodene tempeng rawit nggih. Halo. Halo. Sriuning. Sriuning. Gubuk asmara. Kok kaku men to kuwi? Sriuninge rasa ngene. Payu kok. Sopan. Sriuning. Ngene lho. Mandhapipun. Halo, Sriuning. Mandhapipun. Iki kakek mangan gubuk asmara. Nggih. Ngono? Carepe to. Anjene san. Wah, wong wis kambun ya. Nggih. Rombongan saking Jambi kali tidu, menika 4 mobil hadir lanang wedok budal kabeh. Nggih, matur nuwun Mas Kasim. Kagem ibu-ibu Jambi sedaya. Kuwi saking Wadang, Pak Heri. Kuwi saking Senori Wonosari, Mas Muso. Saking Malu, Mas Haryanto hadir. Hadir. Lha niku anggar mriki enten wilayah Bilangsari Jambi niku wah luar biasa mesti hadir terus, Pak. Hadir terus, Pak. Cuma gung nanggap. Yo, kuwi lho masalahe. Coba bar lagu Sriuning nembe Pak Lurah sak perangkatipun minggah. Nggih no. Siap, siap. Buka saking bonang nase. Sriuning karya Mbah Sukron Suwondo. Yo. Mangga, mangga Mas. Langgam Sriuning katur Piyai Bojonegoro. Salah jiwu tayu katur kepada Pak Satu itu. Sriuning datang rahi kok kehati
cepet.
Bapak Bartorjo ingkang